Duh wong ayu nandang asmara hati-hati panggah bener jalan. Janji ngati-ngati entah apa ya tetep. Upama sliramu sekar melati aku kumbang jam sari. Upama sliramu mari kok manis aku kang bakal ngliwati sing naksen klitange luku sempono janji prasetyane ngati rinoso karoso rasa ning triyo jagat raya ngeling mono manisnya hatiku dan di hati
apa-apa iki lek suwira dicakne ya panggah angel ya. Apa yo urung duwe iki? Nggih, angel tapi nek pun angel nek pun bener penak. Oh nggih, leres niku nggih. Maksude nembang niku angel nek pun bener penak. Nggih. Angel lek pun ngerti nok ya pun penak. Lah nggih, kok dikira apa? Pun enten sing pleroki kula. Nggih. Biasane ngoten enten sing pleroki. Lah nggih. Wong nembang. Nalikani roeng jalu ganti lan lamun siro wong ayu nganti mati ora bakal I'm
penak ya Bu? Penak Mas? Lah kandhane lek tega mandek bareng lereng. Thank you.
Kowe ket